dorong pring. Anda kering. Ngayong ising, ngayong ising. Nenggepon. Turupi godong pring. Anda kering. Dino setu, panjung layan kaos warnane biru. Sing lagi wae, entas tak tuku. Ini tak gue bucu, neng pun capek so cupu. Sing tungan ada seko omahku. Sari wangi nganggo lengo wangi. Gue nutupi, ingetku sing mabu banget nih. Gage, mangan sego sambel sawarke. Tetep tak pangan senajan pedes rasane. Raga gasik pedes, sangkem nganti klebes. Jangan harap angkat, kata ufro so teles. Dan sudah keciris so waduh. Wadangku kanten mulus. Wah, iki piye le. Wadangku kanane, tadi koyong ini. Panyum layu-layu, terus golek WC sing cerah kene. Wis ketemu, nanging ora ono lawange. Wah, diloko, kepesane panyu tadi ngampet. Melayu cincin-cing, karo nyekeli jadet. Panyu langsung jujur neng WC ini kan selamat. Sejelah cetok reket ambuni mampu banget. Masalah WC ini orang tau dirawat. Sing penting panyu wis iseng guang kanan. Wah wis kelegan awaku amar gowis metu. Metu ini orang sini awaku nganti kuru. Keren mampu tenan ambuni nyemepar. Rakaruan dasarnya kopi iki orang duwe sopan. Metu sampe na EDW ke orang laporan. Ngayong ising Nenggepon, tutupi godong pring, anda garing. Ngayong ising, Nenggepon, tutupi godong pring, anda garing. Iye mana iki marah kuat leng ngempet, rasane mau ngantotot, tapi neweh tekan jawat. Leng ngempet nyati mumat, pokokku dadi pinggir, tapi nih lemat tuh rapa mitan kato publiket. Tengok golek kalian apa kali. Selamat metu kape tambah jiji i dinding gatok golek panggol jejetek sing mlaku ngati-ngati jom minta jelek bebek. Nah iki tak dodok ning kene wae dilegake golipe penak wetenge kringingen sikilku kesuwen le dodok dhewe ra kumat kudu resik dan sewo lega lilo akhire ra mung libile enteng banget iso mumpak kono rene iso dolan karo kanca-kancane guyang guyu sajak seneng rasane mambu tenan ambune nyemepar. Rakaruan dasar KP iki orang duwe sopan metu sampe nak EDW ka ora laporan. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing. Lebrok anget-anget enak ning grepek ning katok. Dasare wong pelong ra duwe tata krama. Kebelet siti bingi pe langsung mengo. Tanpa rasa pikir dheweke gawe dosa. Saniku tekon iki ambune apa? Langsung tak jawab. Kok mau? Kumet kemringet rasake sonyol ku anget. Rasa tak ingu tapi ne pancen akeh banget. Tangan ku nyekel irung mergo ambune mentung. Kemrucuk mules wetengku nganti kembung. Mlaku ra penak lingguh wae ra jenak. Pemeneh gue bucu wakaya rapi na. Wetengku soyo ranya nengke. Bola bali mebu wisi tadi rapi de. Cili bisa ngireng warnane. Aku bus mulai iso ngambu entute. Aku langsung jaluk tulung karo socoku. Dek pokoknya jawaban gue wetengku de. Aku walon jimu obat men supaya penak bolongan cilik. Neng tengah lakangku wis rodo saun toro. Kok aku tadi kaget sana liko. Wetengku sing wis penak walah umat menesu. Anyu curiga ngino pacing lagi wae mlebune cangkemku. Ceret mambu tenan ambune nyemepar. Rakaruan dasare kabeh iki ora duwe sopan metu sampe nak dhewe kok ora laporan. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing. Ngayong ising Nenggepon tutupi godong pring anda garing.